sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal manut yayu kurwaking gelung rusak werlan kisma kang iga kae heksi mangkuto wanara iki ana wanara kang kusika seta tegese ana kethek kang wulese putih mara gage prasaja sira iku rewanda saka ngendi lan sapa kang dadi jenengmu heh wanara nuninggih Sang Kusuma Dewi kula menika wingking saking negari Pancawati Denda abdinipun Gusti sesembahan kula Prabu Rama Wijaya dene nami kula pun Anoman nuninggih pun Senggana Sang Kusuma Dewi mengko dhisik wanara apa ora jeneng ampyak awur-awur wong kang akekasih Raden Rama kuwi dudu Ratu Senggana waduh mugi kawuningan Sang Dewi wiwit Prabu Rama pinanggih pepundhen kula Paman Sugriwa paring pitulungan dumateng Paman Sugriwa lajeng Kanjeng Paman ingkang dipun biyantu dewa cacah gangsal tumunten ngiasakaken negari kagem ratu Gusti kula Prabu Rama Wijaya mila sakmangke ratu sesembahan kula pun Prabu Rama Wijaya sampun lenggah jejer Nalendra wonten ing negari Pancawati Denda kala mau duh Sang Gusti Putri wanara nadyan sira wis ngaturake kang kaya mangkono ananging aku ora bakal gampang percaya marang ujarmu mau yen tanpa ana bukti sira iku temen-temen kawulane Sang Rama Badra Anoman nuninggih Sang Kusuma Dewi dawah kaleresan nalika kula badhe dinuta sowan Sang Dewi kula ndikaaken ngaturaken sesupe lintring temanten kunjuk dhateng Sang Dewi Rekyan Warasinta ingkang menika Sang Dewi sumangga Sang Dewi nuwun sewu keparenga amundhut saking pucuking buntut kula menika Sang Dewi wujudipun sesupe lintring temanten ingkang ingaranan Ali Sotya Ludira saking garwa paduka Sang Rama Badra Swawi kula aturi mundhut saking pucuking buntut kula menika Sang Dewi
to nadeng kapanggraning ati marang engkang garwa Prabu Rama kang sayakti ali-ali tondo trasna Anoman nuwun kula Sang Dewi aku njaluk pangapura ya Anoman dene wis nganti nduk rewangi totoh nyawa nggonmu mrene pagene aku isih maido marang kowe senggono mboten dados menapa labet Sang Dewi maksih nengenaken dhateng rasa kaprayitnan pancen nyata sira dutane Kakang Mas Rama Regawa nadyan mung saali-ali kang tumeka ana sak pengarepanku nanging sawetara wis bisa nambani marang rasa kangenku Anoman nuwun inggih Sang Dewi gandeng sampun cekap anggen kula sowan mangke mindak dados pengajeng-ajengipun ingkang sinuwun keparenga kula nyuwun pamit tumunten mangsul dhateng Pancamati awit sampun kalajeng sagah sedinten sedalu kedah sampun bali mring negara Pancawati denda Sang Dewi iya Anoman yen pancen kaya mangkono sing dadi kesaguanmu marang Kakang Mas Rama ora liwat nyangoni Raharja lan pirang ewu taun suwene aku tetep ngenteni marang rawuhe Kakang Mas Rama Anoman inggih sedaya dawuh paduka badhe kula aturaken ingkang sinuwun Prabu Rama Sang Dewi kalilan kula nyuwun pamit saha nyuwun berkahing pangestu Sang Dewi iya Anoman nganggo tekad satriya tanah Jawa hayu rahayu niskala sing dadi lakumu senggono Santoso
handedel kayong kono risang rama daya pati ana yaksa gungcang krama namane wel katak sini jejagi jroning mareh mbadha kolam tanpa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara kewajiban sing angka sepisan wis rampung ya kuwi nak yenake Gustiku Rekyan Warasinta kewajiban kang kaping pindho Anoman kinen bobot lan kinen nyumurupi sepira akehe wadyabala negara Ngalengka Diraja katelune kewajiban angka 3 ya kuwi Anoman kinen nyumurupi kaya ngapa praupane Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwanaraja ya ta ya piye nggonku ngitung lan nggonku nglimbang marang kekuwataning negara Ngalengka yen aku ora gawe jalaran yen Anoman ora gawe pancatan iki wujute Taman Soko bakale tak orak-arik Taman Soko tak ngembat-batan bisa dadi jalaran Anoman ngukur marang kekuwataning negara Ngalengka dina iki
Jor laguning angin gugur agraning arga Guru Gurnita kagiri-giri wit latalah dudu karepe dhewe ana munyuk murang tata ngorak-arik taman suka nganti Indrajit kebrukan sawijining kekayon kang rungkat saka oyote ya Wanara tak tibani panah rantai kelakon dadi bandan dina iki kowe Bandan Wanara elek Hadi Bandan sang Anoman Giya kalarak dening Raden Indrajit mring praja Ngalengka Diraja. Gantya ingkang cinarita kang mapan ana ing negara Ngalengka. Ari Sang Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja ngemprang-ngemprang kaya kidang ngemprong-ngemprong kaya singa barong. Yen Cinandra solahe Prabu Dasamuka adya mliwis hanyampar banyu
Yun. Sang Rahwana Sopo iki? Kura rupa mangsa kanthi angin pangsa palka prapal selo kapalasan satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jogot Jet Indrajit Megananda kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji Kanjeng Rama Prabu Rahwana Raja kowe nggawa munyuk ning kok nganeh-nganehi wulune putih sapa munyuk iki Duh Kanjeng Rama kalilan munjuk atur semunipun Wanara menika dutanipun Sri Rama Wijaya. Ketitik Wanara niki wau medal saking Taman Soko. Sajakipun bibar amanggihi Rekyan Warasinta. Malah kepara Wanara murang tata niki wanuh-wani ngorak-arik adamel rerusak wonten ing Taman Soko. Ngantos kahanan Taman Soko bosah baseh hamblasah Durama Dewaji wah biangsa telek ora enak iwake. Ayo. Sawangen praupanku. Monyet elek. Kowe dadi dutane Sri Rama Wijaya. Kowe anteke wong Pancawati Sendha. Iya. Monyet elek. Wanuh-wani gawe rusak ana madyaning Taman Soko. Bola bali bedes. Bola bali kewan. Derajate ana sak ngisore menungso. Mula ora duwe utek. Ora iso mikir kowe. Prabu Dasamuka. Tepungna jenengku Anoman ya Senggana. Ayo aja mung ngumbar swara kowe. Anoman ora bakal mundur ing geguntur, Anoman ora bakal mendho ing bebaya. Ilango nyawaku bakale tak lakoni. Ya pancen iki sing tak arep-arep. Yen pancen kowe ratu kang sekti mandraguna, ketokno kaprawiran lan kadigdayanmu. Yen kowe bisa mateni Anoman, tak sembah kowe 7 turunan setan alas. Wis karimut diare malah sumbar kowe. Waduh, Koko Prabu. Keparenga paduka emut Raden Anoman menika namung jinejer dados duta. Raden Anoman menika namung jinejer dados utusan utawi kongkonan. Menawi paduka Koko Prabu Rahwana Raja midana utawi ngukum dumateng duta mendah kados pundi bangring asma paduka. Ayo Rahwana Raja. Ora sah dadak sangga runggi kowe. Dasamuka kondhang kaunang-unang kajuwara saindenging jagat raya dadi ratu sing gegedhuk nanging nyatane apa?
ning nyatane mateni Anoman wae ora pecus. Aja ta Prabu Dasamuka adu arep karo Sri Rama Wijaya ratu sesembahanku. Lagi ketemu karo dutane wae wis mulur mungkret kaya cacing sing dadi kwanene. Ketek buset diobong ning alun-alun Jet. Bajingan. Ah! Mutiar kowe. Oh. Mati dina iki kowe. Ah! Ah! Mongko kantining tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam Raden Anoman keparenga nepangaken kula kadang anemipun Kakang Rahwana-raja dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Inggih Raden, wonten menapa paduka Raden hamrepeki wonten patenggan kula? Raden Anoman, sejatinipun sampun marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng Kakang Mas Rahwana-raja supados mangsulaken Dewi Sinta dumateng ngarsanipun Sri Rama Wijaya. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten wonten guna paedahipun kula matur. Kula inggih mboten nayokyani menapa ingkang dados krentekipun Kakang Rahwana ingkang badhe midana dumateng paduka. Mila Raden, mila kula ngantos hamrepeki paduka Raden Anoman, kula namung badhe asung piyandel wujudipun kembang kala wau sinebat Sekar Arum Laga. Nuwun inggih Sekar Arum Laga menika sinten kemawon ingkang hangregem kang sarta kecondhokan wujudipun kembang ingkang ingaranan Sekar Arum Laga. Badhe tuwuh kekiyatanipun senadyan mapan wonten kobaring geni lan mapan wonten sak lebeting samudra. Sekar Arum Laga badhe kula cundhukaken wonten kancing gelungipun Raden Anoman. Lan sepisan malih Raden Anoman kula aturi hanyekseni ucapipun Gunawan Wibisana. Kula aturi hanyekseni kula badhe mbudidaya angreripih dhateng Kakang Mas Rahwana-raja. Namung kemawon menawi Kakang Mas Rahwana-raja puguh ingkang dados tekadipun boten purun ngunduraken Rekyan Sinta. Gunawan Wibisana arsa suwita dhateng Pancawati Denda Raden. Woh, sembah nuwun Raden, sembah nuwun.
Enggal diobong, Dit. Hanoman katok-katok noleh munyawang endahing jagat dina iki mengko mongkari sagebyaring tadit nyawamu wis anguk-anguk ana mbun-bunan kelakon tak obong dadi pengewan-ewan ana alun-alun negara Ngalengka kene wadya bala negara Ngalengka kabeh kang dadi seksi kobaring Anoman kobaring senggana mapan ana ing alun-alun negara Ngalengka Diraja kabeh kudu padha tegel nyawang kahanan iki Anoman aja deman krana iki satru bebuyutan kelakon tak obong dina iki kowe monyet elek. Mutiar kowe. Wus wanci tengah dalu. Katon manghalat-halat uruping ponang Dahana kang obar marang Anoman. Ewadene sang Anoman ngedapke wala mboten. Bawane wanara maksih taruna pramila datan mokal menawi taksih remen hangungaske marang kasudirane. Nalika semana panasing Hagni datan tumama mring anggane Raden Senggana. Awit daya katyasaning Sekar Arum Laga peparing Dyan Wibisana anyarengi Raden Anoman ingkang matek aji maundri sanalika triwikrama Raden Anoman badanira dadi sak gunung, 3 gunung, 5 gunung, 7 gunung sigra ngedum geni sang Anoman ngobong Ngalengka Diraja.
sing dadi kasekten kang sarta kadigdayane wong-wong praja Ngalengka punang hakni tak dum ngubar gosong negara Ngalengka sakupenge ayo tegese wis rampung sing dadi kewajiban kang sarta jejibane Senggono bali mring negara Pancawati dene Sewaka mijil langenira sang nahar pati lampah hira alon
ginarebet badaya yuwarna nira Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita, Hyang Suksmana mangadili nuwih payungana mring jagate Rahwana Raja. Kece wali kece sadat setan wali kobra, ya bandaku ya donyaku. Kadangipun Kakang Yayi, Yayi Kumbakarna Yayi. Ana dawuhmu apa Kakang? Animbali kadangmu panglebur gongso aku Kumbakarna. Apa dene jeneng sira Yayi? Yayi Gunawan Wibisana. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Kakang Mas. Amiji dumateng Kang Rayi kula pun Gunawan Wibisana. Mara coba walien rasamu Yayi. Marmane Yadi sakloron tak timbali madhep marang panjenengan ingsun. Dina iki aku bakal ngucapake syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat. Sabab apa? Rikala semono negara Ngalengka kobong kobar dening latu, diobrak-abrik dening monyet elek monyet putih si Anoman. Nanging durung nganti ganti taun, kakangmu wis bisa mbangun negara sing endahe kaya ngene. Endahe kepara ngungkuli negara Ngalengka biyen. Sawangen Kumbakarna, sawangen Wibisana. Mula ngiras pantes aku pamer marang jagat sak isine. Yen perlu dewa-dewa sak kayangan uga tak pameri. Nadyan negara Ngalengka biyen kobong, nanging Dasamuka ora mlarat. Karben melek sing dadi mripate Rama Wijaya, kalamun si Rahwana Raja ya Prabu Dasamuka, ratu kang ora gampang sepelekake. Kumbakarna, saiki manut panemumu piye Yayi? Kakang Prabu Rahwana Raja, piye? Aku mbok kon matur jujur apa matur watone Kakang Dasamuka seneng. Nggih, Balenana? Kumbakarna kuwi mbok kon matur jujur apa anane, apa matur watone Kakang Dasamuka seneng. Toh, kowe matura sing jujur
si Kumbakarna. Matura kelawan kakangmu Rahwana Jaya Dasamuka, matura blakotang terus terang marang pun kakang. Apa anane? Kakang mung bakal ngangklungake jangga nilingake karna ngrungokke apa sing dadi aturira Yayi? Yayi Panglebur Gangsa Kumbakarna. Wonten malih tuladan prayogi Satriya Gung Nagri Ngalengka Sang Kumbakarna namane Turiku warna diyu suprandening gayuh utami wiwit duk perang Alengka denya darebe atur ya yen ana kliruku Kakang Prabu aja gerah ing penggalih ya Kakang. Babar pisan ora Kumbakarna Kakang. Piye? Kakang Prabu Dasamuka mau kandha wis mbangun apa? Aku wis mbangun negara Ngalengka. Yen panemune Kumbakarna, yen panemune adimu, Kakang Prabu durung mbangun negara, nanging lagi mbangun kraton. Yen kraton Ngalengka mbok bangun kuwi iya, kuwi pancen bener. Nanging yen kuwi mbangun negara kuwi durung Kakang. Sebabe awit ngene ya Kakang. Sing diarani mbangun negara kuwi dumadi saka telung perkara. Angka 1, mbangun bumi kelairan. Angka 2, mbangun para bebrayan agung. Ewadene sing pungkasan angka 3, mbangun peperintahan. Kuwi lagi sing diarani mbangun negara. Lah sing kok bangun iki dudu negarane nanging kratone. Kakang Dasamuka lagi mbangun kratone sing ndok urip karo kulawargamu. Kratonmu ndok bangun becik, kratonmu tok bangun apik. Dalan-dalan kabeh wis mbok bangun. Dalan-dalan kabeh wis mbok dandani. Ning kawulamu tetep keserakat sing dadi uripe. Kawulamu miskin, kawulamu urip tele-tele, babar pisan ora mbok gubris. Warna piye Kakang? Ana tetembungan Jer Basuki mawa beya, kelakone Pancangka kudu mawa pangorbanan. Jer Basuki mawa beya ki ora ngono kuwi cak-cakane Kakang. Jer Basuki mawa beya kuwi tuladane, contone. Nalika Kakang Prabu Dasamuka tapa ana Gunung Gohkarna suwine 10 taun. Ben sak taun Kakang Dasamuka diganjar sirah siji. Genep 10 taun Kakang duwe sirah 10. Yen Kakang Dasamuka kelakon Triwikrama, sirahmu dadi 10. Mula jejulukmu, mula jenengmu Dasamuka. Dasa ki tegese 10, muka ki tegese rai. Yen kowe nesu raimu dadi 10. Malah ngeraek-ngeraeke karo wong gerang. Orane ngono. Aku mung menehi conto, Kakang. Kuwi sing diarani Jer Basuki mawa beya. Basukine kowe diparingi kasekten. Iso duwe sirah 10, lah beane mbok tuku nganggo tapa brata suwene 10 taun. Ning yen Jer Basuki mawa beya ndok padhake karo kowe mbangun kraton Ngalengka, ning kawulamu tetep kesurang-surang sing dadi uripe, aku sing ora cocok, Kumbakarna sing ora sarujuk Kakang. Kowe lagi mbangun kraton, kowe durung bisa mbangun negara. Arepa kowe sugih keceh Raja Brana,
siang pantaraning ratri adus ringgit paribasane ning kalamun to kawulamu tetep nete-nete para bebrayan agung negara Ngalengka tetep miskin sing dadi uripe tegese kakang durung bisa ngayomi para kawula tegese kakang Dasamuka durung bisa mbangun negara Ngalengka sak wutuhe cukup mingkem cangkemmu Kumukara. Rodo mentat lir kinetat Duka yayasine picoco bang mawingo wingo wengis kumejot padoning lati cukup kowe menengo dhisik Kumpukarna kowe ora susah gambleh yen ora tak jak guneman. Bisana kula wonten dawuh tinimbalan duka Kang Mas. Yen panemumu piye Yayi? Nggih. Kalilan munjuk atur paleh-paleh menapa do Kakang Mas? Kang rayi tartamtu tumut mangayu bagya dene menapa? Awit Kakang Prabu Dasamuka saged mbangun negara Ngalengka ingkang endah, ingkang asri kados mekaten. Tuh, rungokno kupingmu Kumpukarna, rungokno kupingmu. Gunawan Wibisana ki ngatasé bocah wingi sore ning panemune ngungkuli raimu. Lah, terus piye Gunawan? Terus piye? Terus piye Gunawan? Nggih. Kula tumut remen anggen paduka Koko Prabu sampun bangun negara Ngalengka. Nanging yektosipun do Koko Prabu kula inggih anggadhahi raos sumelang Wibisana inggih anggadhahi raos kuwatir. Sing mbok sumelangke apa Gunawan? Duh Kakang Mas. Ingkang kula sumelangaken rikala negara Ngalengka menika kobar dening geni. Menika dipun sebabaken dening Wanara setunggal nenggih pun Anoman utawi Senggana. Kethek siji wae wis iso ngobrak-abrik negara Ngalengka. Mendah boyo. Mendah boyo mbok menawi sedaya wanara wadya balanipun Prabu Rama Wijaya ingkang ewon cacahipun benjang gebak peperangan wonten ing negara Ngalengka menika do Kakang Mas. Dadi kowe wedi Gunawan. Kowe kuwatir mboten mekaten Koko Prabu. Nanging ingkang kula kuwatiraken nuwun inggih punika para kawula dasih ingkang boten mangertos abang ijone lelakon. Para warganing negari Ngalengka ingkang boten mangertos kintang kimpul miwah pojok plereting perkawis punika inggih tumut dados kurban. Sumangga sakmenika kula aturi menggalih. Kula aturi mikir do Koko Prabu. Para kawula alit sami kasempyok ing aradan. Aradanipun saking pundi inggih namung saking tumindak panjenengan Koko Prabu. Tumindak paduka ingkang wantun bradak Rekyan Sinta. Garwanipun Prabu Rama Wijaya menika ingkang dados tuk sumbring gara-gara do Koko Prabu. Yatri sang kabirang murinangkul kinempit-kempit duh sang retnaning bawana ing Gunawan
wonten dawuh. Perkara kowe arep ngelek-elek aku monggo. Perkara kowe arep maido pakartiku monggo-monggo wae. Nanging Gunawan kudu eling. Gunawan aja pisan-pisan nyandak perkara Rekyan Sinta. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Rekyan Warasinta. Sinta kuwi sapa? Sinta kuwi Titis Bathari Widawati, dewaning kabagyan, dewaning katentreman. Tegese yen aku bisa nyolong Dewi Sinta, Dasamuka bakal mulya wibawa, Hanyakrawati hambau denda, Kemul Raja Brana keceh bondo donya. Lan maneh Gunawan. Aku nyidra Rekyan Warasinta kuwi mono wangsit saka dewa. Coba saiki gagasan. Sing salah sing mangsit apa sing diwangsit? Gage Wangsulana. Nanging Koko Prabu kedah emut. Eling piye? Rekyan Sinta menika sampun kagarwa. Rekyan Sinta menika sampun winengku ing kakung. Salahe sing mangsit. Dewa iki ora bodho Gunawan. Nanging badhe kados pundi? Paduka Koko Prabu kedah emut. Ngrisak pagerayu menika tumindak ingkang kalebet dosa ageng lho Koko Prabu. Gunawan, mungguhmu medhot katresnane wong bebojoan kuwi dosa, ora ngono to? Inggih Koko Prabu. Ning miturute Dasamuka tiba kosok balen. Kosok balenipun kados pundi? Kondang-kondange wong lanang kuwi nek paning rebut bojone wong liya. Om nang ngrusuhi bojone kancane. Kuwi saya jos. Waduh Koko Prabu. Kang rayi namung dapur emut-emut. Kang sarta ngreksa kawibawan paduka jeng Koko Prabu. Sampun ngantos negari Ngalengka surem perbawanipun. Namung karana watak nista budi candala ingkang kadi paduka tindakaken menika. Iblis lanat mingkemo cangkemmu Gunawan. Abrabak suru kabran nanggeket waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo Gunawan, anggepmu apa kowe? Mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Pinter kowe timbang Dasamuka. Pinter kowe sing dadi ratu kowe. Nyatane sing diadi Ratu Rahwana-raja. Aja ta kowe bocah wingi sore dewa kayangan diampiak-diampiak gawa gaman bledek. Babar pisan ora gubris. Nyuwun sewu Koko Prabu. Estunipun kula namung ngemutaken, aku ora lali paduka supe. Salah satunggaling sipating ratu menika manunggaling kawula Gusti. Tegesipun ratu mboten ngadeg piyambak. Nanging ratu utawi pimpinan ugi kedah mirengaken menapa ingkang dados panemunipun para kawula. Bangsat Gunawan. Ngabangke kuping. Minggato tekan Ngalengka kene. Minggat. Ora usah nyepet-nyepeti mripate Dasamuka. Ora usah ngreget-ngregeti kraton Ngalengka. Janji ora minggat tekan sak pengarepanku. Keprok diampar klepecah diasmu kowe Gunawan. Akang
premereh mangasa miyo ngambrang kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalatkum ore sang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umya samara wayanto kakang Rahwana ge arep nemoni lelakon apa kowe kakang pranyata kowe ratu sing ora adil piye kowe Karna ora adil piye sing duweni panemu kaya mangkono mau dudu Wibisana bae ning Kumbakarna uga duweni panemu kang padha karo Si Gunawan kenang apa sing ndok tundung minggat kok mung Si Gunawan kenang apa kok aku ora kok tundung pisan kakang apa kira-kira kowe tresnani Gunawan timbang kakangmu Dasamuka ya ngono apa piye kowe gelo atimu sedih atimu tinggal karo Gunawan ya yen pancen kowe gondeli Si Gunawan yen kowe gondeli Gunawan kowe minggato pisan su kowe minggato pisan Dasamuka ora paten kelangan Kumbakarna semono sing dadi angkara murkamu Kakang Rahwana Raja ya kowe wis kelakon nundung adimu aku Kumbakarna wiwit dina iki aku ora bakal ngambah bumi Ngalengka aku arep tapa nindra mapan ana sukuning Gunung Gohkarna ora pati-pati Kumbakarna tangi yen dewaning adil durung ngadili Ratu Angkara Murka aku arep turu sak modarku kakang